wiwit kuncung nganti gelung bab sejarah negara Ngastina klebu wiwit Bisma biyen isih bayi abang aku bisa mbrangkang dadi satriya Crapang ripalungguhan iki aku dadi Brahmana kondang mestine Kiai Semar nekseni karo lelakonku Kiai mestine panjenenganmu lak ya prisa aku mbiyen nalika isih jaman isih enom isih dadi satriya kekasih Dewa Brata ndak rewangi aku nglakoni wadat aku sumpah ora bakal gepok senggol karo wong wadon nganti sak kukuting uripku lan tak tindakake sumpah mau merga saka betiku karo wong tuaku ya kuwi Swarga Prabu Sentanu mbiyen merga Kanjeng Rama nalika semana Gandrung Kayungyun kepengin